Wah, pas sih. Aku yo malah sarepotan lho Dik Mintul. Kok sarepotan piye to Pakno? Lah piye sampean ndeleh corong loro yo mbok pasang ning ngono kabeh. Lah ngono terus piye nek aku ngatur? Kalau loro ra iso ngatur, mesti tak ature piye to, Bos? Eh, maksudmu piye? Ya iya arepe melok-melok ngatur kenean, tak kewebruk ndasmu engko. Piye to, Kak? Wong artake wangi kok malah koyo ngono. Ini lho Pak Nong, sampai ini kan tak ewangi. Tak sawang kok kono sampai repot no. Alah, wis genah aku karep marep gelopah toh. Iya no Pak Nong, kene renek no renek poek.